alah ya mbok kok urip iki. Aku suwe tambah edan, tambah gendeng. Gara-gara arek wedok tok ngene iki aku wis kayak seneng barek wedok ditinggal pisan. Aku wis mendem wae ngene daripada nasi ngeluh. Aku mendem wae ya. Aku mendem wae. Aku ngene mendem wae. Oh. Oh, gara-gara denok ngene wis. Oh, iki kabare. Aku ngelak ceritane remuk kabeh ngene gara-gara wedok. Jang. Nek lapo ngene iki. Mendem gara gak tambah waras, tambah edan ngene iki. Emak teman-teman lah pokoknya teman-teman. Wah, gak tegas. Gak, Mak. Tekek kok, Bang. Tak kupak kon. Mboten, Mak. Mak, ampun, Mak. Wah, teman-teman kene ya. Iku Mak, aku pusing, Mak, ditinggalin pacarku. Ngomongin temen tak saponi raimu ngene, teman. Aku iki lho, Mak, ditinggalin pacarku. Sopo pacarmu iki sopo? Denok iki lho, kalau kabare iku mbuh minggat munang ndi arek iku. Kalau kabar dikubungi gak kena. Aku wis mendem ae, Mak. Cuk, Kamu oleh teman-teman. ayo apa ngene? Iki kon kamu ae terusno. Oh, arek karo wedi kon jalan. Langsung ngomel lho, Mak. Kecil. Wah. Ambek wong gerang wani. Itu tur gak tau kena. Lah, Mak, aku njok tolong sapa, Mak? Kok ini sakit gendana mbak denok itu kok. Mak. Titik ae kon iku. Lapo? Arek wedonan njobake ngono. Aku ngene iki, Mak. Aku njok tulung sapa, Mak? Ngomong Aku coklat-coklat mbak cangkem mendem ae. Aku kepengin rabi, Mak. Pokok sampean gelem ae iki, sampean Lon lho. Ngol arek wedok. Ning lho, angel yakne. sampean ku. Ngomong temen, ora jepuk kon. Ayo, Mak. Tunggu nang itu. Kamu mangapor, renir mangap. Oh no! Delok, tuh. Tak kerjane. Ngoblok. Oh, gerang pisan gue. Entekno jangan mesti kan mati anak-anak kon nang sarasen aku anak kon. Kene entekno. Kene. Ampun, Mak. Mak. Ambek wong gerang kesnya ngono iku. Aduh. Wis kon tak kenal lo anake mantanku ae lho kon. Ayo, Mak. Ayu sik enten ono meneh tak ndolek kabar aku saiki paling gak sik kerja nang Malaysia. Ayo nih, Ono maneh mantanku ono papat situke nang ngene Portugal. Heeh, situk maneh nang Inggris. Lho, mantane makmu iki biyen yo. Wong luar negeri. Mama sampean tambah edan sesuk. Wis janganmu sesuk kakek ngomong tak kenal noe ambek anake mantanku. Sing ganteng ganteng. Wis manutong ganteng tak teleponno. Lungguh kene tak susun lungguh kene. Tak teleponno mari. Ganteng kok cacah Andika tuh. Iya, Mak. Ya wis ta. Dekoro anake ku ayune Kakek nomor kaya anu, Mak. Sarini, Mak, ayune. heeh Sarono. Lho, mantanku biyen lho. Iya, Mak. Lho. Rengos lele iki jenenge. Brengos lele. Heeh. Iku delok brengos lele ku, Tak Mak. telepon tong ditelepon tak gak kan omong kok arek. Iya, Mak. Wis dipun, Mak, langsung ngomong lho aku, Mak. Kon jalan. Ampun sampe gepuk kabeh meremek aku ngene iki, Mak. Mak, Mana mesti sana kan pegel udah anak kon iku serasen. lah sampe ben apa nglairno aku? Mbok kan lepain udah anak kon. Apa sampe biyen jam nyambek balik. Terus nek kamu tak kan telepon.
jengkol. Iya, Pak. Aja pringisan untung lah coplok pisang gini. Duh, gila, ini siapa yang main ngepel lah? Mantan gue. Halo? Iya, halo nanti ben saiki. Aku nang omah saiki, gak tau metu. Walah, lari kok kan aku tagak, aku saiki tambah ayu. Ajane kangen wis suwe gak tau petuk. Ya apa wajahe iki lak ngono kepingin ro. Yen Riko kangen, aku direncana ya apa? Anaknya di Ya apa iku? ini loh. Cari ini Riko duwe anak wedok ayu. Duwe anak wedok ayu Hartati iku. Ya apa nek jidono ambek anakku lanang ganteng. Waduh, aku bingung gak iso mbek jian koyo ya apa njodokno anak iku. Saiki arek saiki lho. Dolek-dolek dhewe. Salah. Riko soal alasan ae. Wis ada yang dikenal no. Nek nang kepethuk anaknya dhewe iki. Ya gak masalah dikenalno nek arek gurung duwe pacar, nek udah dipacari lho gak iso. Saiki ndolek dhewe pinter angel saiki angel. Peno kedian ruwet gak usah nyereng kalae. Ya apa? Ini yang dipethukno karo anakku. Ya kapan nak ngono? Wis mari ngene pokoke. Ya sembarang. Nek iku yang ngebelo ae maneh ya nek mrene. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, kurang opo? Makmu nang kon ngene iki wis aja berdenok maneh lho kon yo. Tak kenalno arek wedok ayu mariki. Iya, Mak. Saiki nang turu. Cangkem kalau mabuk-mabukan maneh tak tampok iki lho. Iya, Mak. Turu. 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 Lho Mbak sampean iki sakjane nduge pundi sih Mbak? Dari Amerika Mas dulu. Waduh, apa itu Juno Mbak? Wah, pengen gak ngerti sih Mas kan iki gak sekolah ta. Lho, mangkane kita kok Mbak Juno iku apa Mbak? Ya wis niku lah Mas. Lah sampean nang Amerika iki lha apa Mbak? Kuliah lah Mas. Lho alam iku liya iki ta. Lu ala kok mau mikuli ya sih. Lah terus, Yo kuliah. bene kula Cari ilmu Mas. tak kira kulan berambang nang ngono Oh, kan. ala apa niku Mas, Mas. Lah terus saiki sampean kate nandi? Katanya mantuk Mas, dari bapak. Iya. Bapak aja ana ta Mbak? Iya sih enten tau kula mantuk nemoni bapak, katanya kajeng ketemu bapak kok. Iya gak apa ya. Berarti enten. Nek ngono temokna aku pisan gak apa. Oh, ngono. Wis ana kene ya, Mbak. Nggih, mriki Mas. Awas motor, Mbak. Eh. Kan pinten, Mas? Pun mboten usah, Mbak. Niku lha apa sih? Pun mboten usah. Kan lo kalong bensin masuk Loh, ada kata duit. rezekiku akeh, Mas, Mbak. gak apa-apa, Wis Mas. ta lah, Mbak, rezekiku akeh. Wah. Aku banyak sampean iku wis seneng. Daripada ngono aku njuk nomor sampean ae lho. Oh, iso apan kaya apa sih? Ndelok nomor itu. Ya gak apa-apa sih, Mbak. Nomor apa sih iki? WA ta? Gak apa sembarang wis. Sembarang ah. Ya. Ini Mas. Suwun, Mbak. Engko tak telepon ya. Nggih. Nggih, pun hati-hati nggih. Nggih. Suwun nggih Mas. Nggih. Lumayan. Assalamualaikum, Daddy.
ini. Waalaikumsalam. Pak, ya ampun Pak. Kangen Pak kali sampean. Iki gak apa-apa ta? Kali tambah anake. Lho kok wis mulai sih, Nduk? Duh, ya ampun Pak, nggih. Lah wong niku Rusia kali Amerika kajenge niku perang. Oh alah. Aku kaget aku iki wulan piro kok wis mulai ku. Nggih. Kan kula mboten digawe masih ta. Jek angen aku Nduk temen ta ki anakku mah. Oh. Niku. Ayo wis mlebu. Lenggusik kene lho. Oh alando, ya alhamdulillah, bapak iki bersyukur. Sumpek aku inginane mbakmu saiki gak ono omah, bapak ya ono gak ono ewangi saiki. Sumpek. Ndi lho Mbak Denok. Ning Rusia. Wong Rusia kajenge perang kok diparani. Bapake ngono. Tak angen-angen iku lha apa lho, Nduk? Awakmu budal nang Rusia. Ngerti jawabane apa? Kenapa, Pak? Aku kate gawe nuklir, Pak, gawe ngerudal cocote Mail. Oh, ngoten, Pak. Lah ya. Iya. Kan niku ganteng napa? Mail iku arek sing dikenal mbakmu, Nduk, ya. Didelok iku ganteng yo teko pucuke sedotan. Astagfirullahaladzim. Sakjane dosa aku ngenyek Mail, tapi arek gak ono api-apike blas. Mboten-mboten pundi? Mail. Buah wis kadang yo badut. Kadang yo dadi nang perapatan kono. Nggih kok Mbak Denok kok kecantol. Wis tak jelu-jelu aku ngene lho ya mbakmu iku ya. Saiki mbakmu belan-belani lara ati. Tukaran karo mbahmu. Lah kok saiki malah dhek minggat balik-balik kate ngledakno cocote Mail iki. Nggih. Saiki ngene ae ya, engko istilahé yo apa iku? Awakmu yo hubungono mbakmu lah ben mbakmu cepet mulih ben apian maneh karo mbahmu. Soale wingi mbahmu iku karo Mail iku ngerundeng arek wedok. Arek wedok sinten? Ya iku jarine mbakmu iku nemu nang dalan. Lah kok jarine Mail ngomongnya dijak mbahmu. Ambaeno sih wong loro iku. Gak mbani. Nah, karon mbakmu yo ngejak aku gak apa-apa. Wong mbakmu gak patek tayon jane yoan. Oh, ngono dipek ijen. Walah, Papa. Saingene wis awakmu istirahat nang kono ya. Engko marune anu mbakmu hubungono ben mulih. Oh, ngoten nggih. Ya wis, oke. Pak. Wis istirahat kono. Nggih, Pak. Waalaikumsalam. Sinten niku, Pak? Diangkrek. Kuncik wani kon mrene. Mboten Bapak. Kok sanjange denok Bapak. Kuncik wani kon mrene. Yo iki cegelek bapak. Enggak mbakmu minggat. Enggak mbakmu minggat. Enggak aku minggat. Kok sanjange denok Pak. Kuncik wani kon mrene. Enggak aku minggat. Mboten ampun Pak. Minggat kon, minggat. Mboten Pak. Mboten Pak ampun Pak. Ampun Pak. Ya ampun Pak. Ngawamu songo nek kon wani balik mrene yo, Le. Kalau saja aku tahu selama itu namamu. Gini kali ketunya lagi. Terus bicara di omah kena wangi. Sama bangun nanti nampak apa tak? Nang omah emang. Tak betul-betul. Sawah dewi sorot doai terus tuai. Ya apa ini? Enak ya? Boleh rondo aja. Iya. Situ hati ya. Monggo tunjuk, Pak. Iki.
Oh, alhamdulillah dikekno kopi anak Sampai kuwi kenapa ayu. toh Pak? Kok tak sawang-sawang sampai niki kok kemang kok nyanyi-nyanyi. Iya. Kayak berbunga-bunga ngono lho. Ajane aku iki ya apa ya? Rasane ati iki kepengin lebih manen. Wah, Pak, peniku mbok yo eling. Wis sepuh. Putu-putune bodho wis cilik-cilik wis kate SMP. Apa sampean gak izin toh, Pak? Ya gak koyo awakmu kan nang rapi-rapi. Masa depannya ya apa meneh iku. Kenapa sampean niku mikir kula? Jodoh niku sampun enten sing ngatur, Pak. Jenenge anak kate gak mikir apa. Bengi-bengi gak turu, masakno anak situ koyo awakmu ngene lho ya apa. Halah, sampean niku yo alasan ya, Pak. Cari aku. Ya gak alasan meneh aku. Alasan, Pak. Ya apa. Bengi kok bayang-bayang ngono dhewe iki. Ngomong sampe kepirat gimana, Pak? Ayo sih. Ayo. Oh, wis tuwek ae kok nganti rabi maneh. Mbok yo isi putu-putu koyo ngono to, Pak. Awakmu nek ora rapi ya dhewe. Melok sapa sini? Aku gak sing rambut. Alasan awas sampean kadek mari rabi boyok sampean sambatan loro kadek njaluk pijet aku emoh Pak Kalau ya pijet mamamu sih. Ya ora. emoh sampean sesa aku gak iki kepengin tau kok Pak sampean nek rabi ku golek sing modeli opo sih Kan ora sing semok ngono. Gawe masa depan sing kocok soge tete kena gawe bapak iku Buri ini kok gak soro-soro nang gawe lah ngono. Walah wis Pak wis ora rabi maneh po sih Pak sampean lo iling Pak iling wis arek iku ditok ae Ora mane. opo sih Bapak iki nggih pernah gambreng ngene. Ya opo hati. ya apa sampean eling anak ngene-ngene kula. Aduh, boyo nek lara kula ilingo, Pak. Kebetulan gawe kok ya kok maneh. Aja nonton gawe mesti. Lho. Wong tengok-tengok tok ngono sampean sampe ngawas-ngawasi arek-arek ngene tok ae. Iya, tapi kan pegel. Ini kan gak ada ketemu ngene iki ya apa? Lho. Alasan Pak sampe dikuwi sok ngono tok ae. Oh, tak gak. Saya aku kepingin ero ayo. Modeli opo? Modeli opo sih? Lho, arek. Ayo. Wah, ayo. Ndi rek. Lho, kok ngene lho. Model, Pak. Ya apa bapak murah rek. Iki sing Sampe niku Pak tak kandhani yo. Iya, iya. Nek rabi ku aja golek sing koyo ngono. Iki sing kali bapak iku. Ya coba aku kalah montok, Pak. Aku gak gelem, Pak. Gak gelem to. Pengen golek sing paribasane nang warung ta, nang sawah, ku malah model koyo ngono. Aku wong tani ngono modelean. Ya iya Pak, umpan. Lah sampe saiki mau apa? Lho aku sabane mau gebul kanca-kanca. Ya nek tak jangan sepeda motor ra izin. Lah kok model sing Pak, aku lah kalah, Pak. Yo gak. Ya mesti ditagih rabi. Mau arep aku. Nek sampean rabi ambek wong ngono, aku ya gak rabi tak minggat ae, Pak. Berarti orang tak gandoli sapa maneh. Aku nek sampean milih koyo wong petani, maru wong warungan, wong pabrikan, aku gelem, Pak. Saiki yo gak ngono kadang-kadang sik katut wong ngono. Umur sampean niku pinten? Lho piye? Nah, makane iki. Petang polo ae. Petang polo jadi ping. Main niku yo apa sarene? Mas. Ora gelem aku. Yo ning normal nah yo. Sampean saiki cek tenang Yo, yo, pikirane. yo. Sampean unjuk opine. Oh, coba. Nggih. Alhamdulillah kayak kau kena penari kopi. Saya tawaran bapakku Minum enak. tambah tua kok gak tambah iku tambah waras ya kok tambah gendeng ya. Oh, gendengnya. Lah pengen milih ngono lho, Pak. Piye sih? Piye? Ayo. Aja nih bapak jawab enom ya. Aduh, Kita Pak. ketua ya apa? Mbok peniku saiki sampean pikir-pikir, lek sampean rabi ambek wong ngono, aku gak gelem aku minggat lho. Kok nek sampean rabi ambek sing wong ibu petani, kok biasa-biasa ngene lho, Pak, wis ning umur ngono lho. Lah ayu ning kene, rebel lah gak padha wae mamae. Pengen niku, kok aku kalah nom ya apa? Ya apa?
Bapak mana ndolek sing kudungan, setuju kamu? Sok ya alasan itu bapak. Ya salah, kan kamu kok ndolek tukang tani. Sing kudungan sing alim. Nek ngono aku tak ndelok wong isik pripun wonge piye wonge ayu ta. Aku ngono aku disio-sio. Gak lah. Arep bapakne garep anake. Ya, lah duwe pandangan tegal. Kowe Pak, lah sampean yo apa sing niru aku? Yuten rong bulan iki. Yuten iki. Hubungan tok kayak sholat. Aku kepengin roh. Loh. Ya Allah, Pak. Ya wis, iku ae Pak, aku Iya ya. setuju. Tujuan. Ya Tapi tapi dia itu arep anake lho. Tapi apa ae? Nek arep anak ya rugi. Tidak Mak. dulu. Tapi kanca-kancane iki. Ya mau apa kowe kudu arep bapakne ya kudu arep anake. Nek ngono sih ya saiki. Soale wong saiki lho usume yo perasaan yo arep bapakne garep anake ku. Lah kowe arek tiring. Tapi aku setuju oleh Yuten Bang. Aku setuju Pak. Nggih pun nek ngoten kula tak nutukaken mbak-mbak. Oh, Bapak ya. Bapak titip celana mbek klambi. Ya. Lah Sing tak gawe iki lho. lah wong biasa tak ombaken. Kok nek gak iso, ora bapak. Kan mboten porong biasa kula ombaken ngoten lho Pak. Sampeyan niku saged alasan mawon. Wis sampeyan pikir-pikir yen ya napa carane ngepek ati kula, nek kula setuju ngoten lho. Ya ya wis. Wis. Ya wis bapak tutup lah ya. Wis saiki kan klambi bapak wis. Ya. Anak setuju. Nabi seneng awakku iki. Keturunan jaluk aku. Joget ae ngene terus. Ya apa? Katene ngene. Kok nek kelakamu pancet aku Lho pancen ya apa? tuh kowe gak nglakoni ngono. Lho, kan- Paling kok maroto. Lho entuk gele pilangan kempatangke. Sik kalau sik kesel ning aku. Apa sing kamu? Lho kan gak krungu. Gak krungu aku. Lho kan dalan arek bulan. Sopo kel sing arep awake potongan aku arep awake. Setuju. Ya apa? Lho Kok tak